Iki cah iki atine dag digdug lho saiki. Aku tahu karena apa. Ora berarti salah to Mbak bakar ki. Masa bakar arep dijunjung terus. Lah iya kan aku nyamuri. Loh enggak kan iki ngertine keluargae salah paham to. Dadine sampean kudu apian to njajal salim sik. Lah iya digekekne panganan kok malah kaya ngono. Aku tak ngenteni ning kene. Bu, sulik, Bu. Iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki arek gati karo mbae karena mbae sing ngopeni ket bayi yo, Mak. Iki saiki dadi tukang pijet. Iki cah iki atine dag digdug lho saiki. Aku tahu karena apa. Karena apa pengen ngerti? Pengen. Oh, HP iPhone Mbak diudak-udakne balik sekolah. Iya. Teles bus nolak arek kon belane Pak Po ya Pak Po arep bakar-bakar. Yo. Arek ndek mana iPhone nduk iPhone. Apa juga sekolah iPhone-e? Wah, ya ora usah nggawa HP sekolah lek. Sini Saka, sini. Sini. Awe. Pijetan aku, Le. Ndang. Kan si rotinya lho. Berarti sapa sing tunggu omah ti? Hah? Sing tunggu omah ku sapa lek Rafi ngluyur? Ora kosong. Nah sini. Nasi tekitan ge uti tekitan. Ndang. Nah, boleh. Mateng apane? Nah, kene no sarana kene. Aku mau lihat menunya hari ini, guys. Masuk seatos. Orang oleh kena panas ya ora, Mbak. Sosisnya digoreng sik no. Kayak ayame. Lah nyapa ra sida? Lah kok enek-enekan barang kok ngendi ki? Kapan nek tuku? Kena sapa to, Mbak? Walah. Noto bakaran ning ngarep. Lah kadung iso. Kepo enek bocah kepo. Oh. Mahes. Hes, dia celok lele. Oh. Hai Mas Mahes, apa kabar? Sandalnya banyak banget guys iki. Tapi pada urung teko tunggal iki. Tinggal sapa? Ya jal bedaan sandal enduk mana? Sandal enduk. Iku. Iya putih kan? Peteng dede tapi durung teko, bakar-bakarnya di sini rencana, tapi pada durung teko. Tak beli mercon. Heh. Ora oleh ngempakne mercon sadeng. Sembrono, ora oleh. Orang belakang. Itu kan bukan mercon, petasan. Padha ae ya. Padha ae. Nek tumbas lu ning endi? Sampeyan mau ngene makmu to? Heh? Sama lihat gini siapa mau? Kamar. Lihat HP. Harus peteng kok. Peteng beli. Peteng dedet? Oh iya guys, graffiti. Mek piro isine, Mas? Lah disane papat mentul lah. Yo. Tugel apa ora ngono Mbak Indra. Bene ra apa-apa. Mbak, lihat kamar. Melur-melur kok. Lah yo. Sama les berat. Iki kok melur apa ora? Ora berarti salah to Mbak bakar ki. Masa bakar arep dijunjung terus. Lah iya kan aku nyamuri. Kan wis dibalik to mekan. Nah, ngono terus dibalik to.
Skandane mek dibalik kok. Duduk ae Ya iya, isane mek maidar ngewangi ra iso. lek papat. Lah iya. Lek ra sedek karo dikenekne apa? Lek anakno. Lah iya. Aku wae lah aku lho mikirku mau teko kene Wis terima mateng. bersih. Jaluk ning wis mati. Oh, tidak bisa iki panjenengan ngenteni. Sik kegarono. Oh, dimari. Garang. Tapi sik dadi es. Bakar dadak obong-obong ya, An. Lah terus piye to, Mak? Obong-obong kayak kembang nyanem. Amang-amang mah. Kayak Lho guys. Kuwi jamur, terus karo daging sapi. Kuwi ingkung, sosis, pentol. Lah pentolnya ra ditokne. Pentolnya disunduki. Endi Mak pentolnya, Mak? Sosis iku, Mak. Ndelok. Oh iya. Garang wonge, guys. Tukang gawe mangga teko wong ditana. Ngantuk wong iki. Lek rada kereng. Bumbune bakaran ra gawe, Mbak? Piye to jane? Nom-nom kuwi. Kuwi gak gawe. Enek bukaan kulkas e. Ora kuat kabeh. Iki lho, barbeque lho, Mbak. Lah aku rek didekek. Mek merah. Mawek. Barbeque karo apa ya? Iki trancame. Teh ning mburi teh. Teh digekne mar Mbak Ati. Anune wis ro. Apa? Wes kuase rasa samar. Petel apa ora anak-anak tenan dek ngenane cepet ayo mateng. Halah. Dek demen kok mbukake. Buka kulkas iki. Buka kulkas demen. Lah ya ta. Celuk-celuk ta. Piye Ti? Nyapa, Nduk? Wetengmu loro? Pak minyak telone Bu Awang lho. Ndang? Iki guys, Nduk lagi berduka. Motornya. HP-nya rusak. Lah, apa Pak kuwi sing dinteni? HP kok diudah-udahne. Sing urung teko? Kamar mesti rene. Kang Tamar duwe acara dhewe no. Misiran no sing loro, Mak. Kang misiran sing loro. Ya urung. Ya tapi wis sehat. Maksudku urung mari total to lek diabetes ki. Atine ben mau. Mungkin apa? Kok iso mengke mawon to, Pak? Pane ngantuk-ngantuk. Nek jebone marah lho, dimancing. Oh, marah. Iku. Lah nek nganune enggak reke. Wo. Ora nek ngerokok ya. Sini. Rokok nek bingung. Ora nek sing ngerokok. Eman-eman timbanding yang ngerokok itu kejajan. Ah? Apa? Iki. Iya no, kono. Bleberan adem kok mesakne. Tules enggere. Mek kuwi tok ya arenge. Mbak Indra jarene enek areng enggak? Heeh. Enek praktek. Iki. Kilone, Pak. Amit. Engko ben murut sik kae. Tapi mbok salah ndi wis gowo karo Mbak. Boten. Enggak ngerti. Hah? Usahate wong anu kae. Iya. Mau? Tole mau? Yo lek mau ikut yo. Ikut mau ya. Bulek kok, Mak. Ikut. Coba yo sayang. Nah, Entuk apa? Asrene?
Dapat apa? Weh, dapat apa itu asrene wong lanang diasreni, guys? Becek. Terus itu. Butter apa? Ambung sih, ambung. Wis Pak emang Iki. kok tenan. Mengkok tenane? Oh iya, mengkok ya le ya. Nggih mainan. Nggih mainan. Kae. Awas, Mbak, wedi, wedi. Sini. Oh, kasih nilai nilai kasih nilainya, kasih nilai. Makasih. Nilai cookies-e. Olah ya? Lah olah apa ora? Sampai rotinya. Sini lah, ini lah. Nyapa sira dikek nendi? Pak mlebu ngomah ya. Apa to le cah ganteng nendi? Belok Ya masuk dulu ya. Sampeyan ngene mapin ae. Engko lek wis mateng diinfo ya. Dene makin ki lho ngrusui ngaret sing resik. Coba sing resik. Dadi balane nang kiri. Nggih. Nyapa? Minyak aja ning anyesan, Dok. Aja ning anyesan minyak kayu minyak telon kamu lho kayak bayi. Ora ampan Mas, ambune ra enak, Mas. Masa ora nek marang? Ora apa-apa. Pak, marang, Pak. Ora apa-apa nyapa to. Tapi bianter wi ditambahi sitok kas kena lho, Ndri. Si walike. Sisih dhuwur. Nah, tambah non, tambah banter. Ini tarik supe buang. Nek klambi elek, Mas. Aku ora kelamben. Kayak anu kayak tas Penting kok murah teh. Pikir kuai. Kayak kembang api malian. Saka demen lho mau Mbak wae. Kak Saka, Put Putri. Put. Celuan gendongan Put. Ndang cepet Put. Put. Apik to. Lihaten. Malah kayak kembang api Mahes, kilo kembang api le. Nanti tuh bocah iki. Malah HP anake. Gede-gede ya, pira 7.000 warung sakmono? Pira ti? 5.000. Oh, murah berarti. Oh, mek kayu dibakar ya. Ih, serem. Jatuh yang gede-gede malah marong-marong ora makumpange nganu ora mau cepat. Gitu loh. Pedile nanti terus ki. Kalau anak bocah demen lho. Nganune ra bakar-bakar. Ora marong. Ora marong lho bakar. Mergo gedean. Kok iso. Kowe tekan murup ora kok geli. Namung dalan. Arengnya keduren. Oke, mulai proses pembakaran ayam, guys. Nyapa toh kok? Ini mah lor, gawe minyak kayu putih kono lho, Nduk. Minyak telon, nek bayi kuwi nggih wangi ambune. Apa ya, Mbak? Iya, Mas. Oh, no panas no engko.
Gargange tangan toh? Lagi pulang. Gagange nang etan. Nah, sing pinter Mbak Iwi ki lho. Iki sosis karo pentol. Apa neh, Mbak? Sambelnya rong gawe ya. Sopo sing gawe? Pentolnya dibakar karo sambal pecel bre enak. Wis gawe minyak. Masuk angin. Wis, kono lho. Kene wis dicepaki kloso. Nganu apa ireng-irengku kalau ngendorong kalau jipun. Ndang kursi. alat dhewe. Ya sedene lorone mergo mikir, Mak. Apakah HP-ne kena mari Pak Puwe sik ora nganu. Ora duwe sing cilik nggarai, Mbak. Ya iki wis kok di lek kono nganu kok dijak. Pak Kadimo kok ora sida dijibok to lali aku. Keturun. Ditutupi sik jamblong-jemblonge. Dijibok ora, Mak? Enteni mawon iki ora marang-marang. Lah ya. Sing jajal Bapak Mahes. Arep nyawa? Kalau Mas Bintang datang. Mahes, ya anakmu celuan ya. Enggak oleh mainan HP ngono. Sini Mas, wis enggak marahan toh? Lha iki klambine Mak mbok nggih. Sini Le. Le. Sini yo. Baikan ora oleh tukaran nunui karo dulure. Ndang. Yo anakmu kalah tapi enggak terima. Loro-lorone kalah. Oh, loro-lorone kalah tapi enggak terima. Ndang ngono. Ndang. Ndang, baikan ra oleh ngono kuwi le, wong bermainnya bareng kok. Anakku enggak mungkin. Anakku yo ora mungkin. Mergo anakku yo kalan. Lah le. Rene Mas. Ndang. Baikan. Mas Bintang ini lho. Iki rene, Mahes. Aku percaya. Nyapot nih. Oh, siapa nih? Salim, pelukan. Ayo. Loh, enggak kan iki ngertine keluargae salah paham toh. Dadine sampean kudu apian to njajal Salim sik. Nang. Salim kok abot toh. Ayo salaman nih. Yo tangane ngene. Loh yo kakak yo. Ayo sing nyalini. Ndang, salim dulu. Marang ya nek lakon. Ora berantem. Eh? Masa terus dipiting ngono kuwi to, Mas? Sapa kuwi? Iki lek ceblok. Oh, wis awe-awe. Mawon ora terasi. Lah montore putih yang ndi, Dok? Nang omah. Gawal Tito paling. Tito wis ilang. Parani Lion. Nek mah lor enek ti teplon. Kuwi lerane telepon ning kok buyar lho. Iya, buyar. Lah iya di telepon. Jipok teplon karo jiplok. Jipok teplon karo jipok cece yo. Enak. Sapa Buyar apa? Aku melu. teplone nang pogo. Terasine nang gek lor kan ana lemari cilik ta Pak Won. Ayo Mel. Gak aku. Wis. Sing ngira kono. Dan tau gel dibrandol. Lah iya numpak mobil lek. Tani kene ae aku. Cah jan. Mau ora kok nyangkut pisan. Ora ngerti ndan to gel. Gek lunyu. Enggak wis nunjuki lo gel. Piye nyunjuk awakmu. Lah iya digek-gekne panganan kok malah kaya Ora ngono. apa-apa aku tak ngenteni ning kene.
Rayu kemayu. Pak, lho ra mbok wae, Pak. Melur. Jadi nyoba. Kayak mau. Mbak kamu lo lasi iki. Ini tekan jero apa orang garian? Tapi dia tak coba. Ya Bang, Pak Nana. Kipas di nyemel. Dan toh jupuk transit. Iya toh, Mbak. Ya mati lho. Yo ra iso ya, biasane nggih kipas apa to jane. Mateng. Mateng ti, sabar ti. Salim, salim. Salim barokahullah. Barokahullah. Padahal mau salim lho. Alah, tak dunang, nang dung nang dung nang dung nang. Nang dung nang dung nang nang. Salim. Muah. Bajune Ibu nok nemen. Salim, salim, barokahullah. Barokahullah. Awas luput ya, awas luput. Rung enek sing mateng ti. Sing ngenteni teplon sing kuwi. Peh beluke. Yo. Perang. Suli kok ngirimi Suli. Hai Suli. Hai Suli. Untune metu TV. Bu Suli, Bu. Iki. Ngerjain wong tuwa.